Para pamriksa sami pun katon to ing ngarasane panjenengan sami nyuwun dikangestune samrika para putra saking Durangga Seta Trabak. Bari amitasaken kesenian kuda kepang. Kang samangke badhe tetarungan kalian para dya bala saking Gunung Pendhem ya katon Durangga panasane pun Prabu Cereng Sendi. Kados to menapa anggenipun tetarungan? Monggo samya dipun peresani yen dipangestuni panjenengan sami para tamtama. Para tamtama waraga Turangga Sita Magita kita haris. Samapoe sami salebai diri matmo jaman ramu wateng sastra jendramu. Sirah Siaga. Thank you.